kanggo kanca-kanca sing biyen pernah nang kene mesti seiling karo dalan iki kan. Seiling jaman perjuangan mbiyen ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mana neng channel Bang Jo Motovlog. Selamat pagi, selamat siang, selamat malam lur. Iya kabare. Di H plus Wiroki ya 4 Lebaran iki. Wis sadurunge masih suasana lebaran. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin ya lur. Nek ono salah kata dan luputnya saya pribadi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan iki adalah vlog khusus kanggo kanca-kanca kerja Semarang biyen sing saiki wis ning ngomah. Ya mungkin ana kangen dalan kene. Iki adalah daerah Karangjati Prengapus. Mau video tak mulai soko Kecamatan Prengapus. Kanggo kanca-kanca sing biyen pernah nang kene mesti seiling karo dalan iki kan. Seiling jaman perjuangan mbiyen ora. Ya tetep iso lah, akeh kenangan apa sing daerah kene. Dan terima kasih kanggo kanca sedulur sing sampun subscribe, like lan komen, lan kaya motivasi lan masukan atau sembahan won sampun terus bantu channel iki. Dan kanggo kanca-kanca sing durung subscribe, monggo di-subscribe. Ya niki dalan iki dalan tetep masih ning dalan ning padha. Wis sepi lur nek bengi iki dalane. Mergo dalan ya dalan siji-sijine wani ra wani ning daerah kene ya kudu wani. Ternyata suasana era mendukung lor, suasana wis gerimis, gerimis mengundang. Ini jembatan tol. Loh, kok ini udan kan udan.
lanjut menah lur. Suasana masih dalam suasana gerimis. Ya mungkin seiprit vlog iki iso kanggo ngobati kanca-kanca sing biyen ning perantauan. Sing pernah kerja ning daerah kene. Moga iso gawe obat kangene. Matur nuwun sampun nonton dari awal saka akhir. Aja lali di like lan subscribe ya lur. Joko temu maneh ning video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.